Halo guys, Bu Guru iki lagi nyetilno sosis sing teko. Mau sing teko sosis karo nugget. Soalnya biasanya nek kosonan ini ki oke sing golek sosis, oke sing golek nugget, bakso kuwi digawe persiapan teko. Ah, iki enek daging Vitalia yo guys. Daging Vitalia iki satu pak ini harganya 10.000. Isine 20, biasanya di burger. Biasanya iki digoreng lawaran ngono kuwi iki wis enak. Ya dicocol gawe saus ngono tok wis enak. Apa nek semisale bagi para pedagang ini iki dijual 500 atau 2003 kuwi wis untung ya. 10.000 isine 20 biji. Iki yo guys, mereknya Soejo. Nah, sing enak, praktis, yo harganya ekonomis. Kemasan 500 gram ini hanya 18.500 saya. Setengah kilo loh guys. 18.500, murah toh, rasane top. Guys, dikandani Bu Guru, percaya. Guys, iki nugget favorit Bu Guru. So good, iki enek dinosaurus, enek crispy, enek spicy wing ya toh, enek keju, terus enek ABC. Kabeh iki 500 gram hanya 40.000. Wes nek masalah rasa iki recommended banget. Iki juarane Bu Guru iki. Nugget sing favorit Bu Guru sak liyane Candler yo sobut iki guys. 40.000 tok iso enak maem karo nugget. Yo guys, iki yo nugget zaitun. Nugget zaitun crispy 38.000. Iki wis nugget crispy jaminan enak mantul. Iki guys, iki yo salah satu nugget rekomendasi toko Bu Guru. Nugget Sones 500 gram iki cukup 25.000, rasane enak. Iki tak sepil none pernagetan yo guys. Nugget zaitun pok-pok satu bungkus gini kemasan piro yo? Kemasan 500 gram ini hanya 37.000. Bagi kalian sing anaknya angel makan nih, opo sampean pengen makan lauk sing enak, iki bisa jadi solusi untuk hidangan sing cepat, praktis digawe sahur.